Duwong ayu Nggih Kang Mas. Bebujane hati Ana apa to Kang Mas? ora ana wanita Sulistyawarna kecaba sliramu diajeng. Lah iya, pret. Mas Kotek karo Mas Bambang pret. Kaya ngene wong nendang asmara Suaramu kok apik Mas, ora kok iki perkarane sone iki aku mbajel dulurku lanang Adeka alias Andilau. Jantenan ya. Wah aku soalnya anggere melu kok anggere ono tak job ora iso alhamdulillah iki iso. Mulane kok ya ces. Murah meriah tapi mewah, maksudnya mepet sawah ngono maksudnya. Omahe mepet sawah. Apa temung aku dhewe Ora Mas, kancane akeh kae nandang loro kabeh. ngono. Ketoke nandang do waras loro tapi kabeh. kok ya do ya. Lah iya. Dompete do nipis. Do dewa jawata kong welas sono mrengwa mambi semoga diaji Besok kapan kesempatan lan wong bagus umpamanira nakodo tanpa perahu sasacara dan tanpa hati nyidam sari jan empuk tenan Mas, suarane. kur Kang Budi Ki iki lumayan diatasi 100.000 iki. Kita rak bertuan ketoke. Kena ge Loh, rica-rica. Mas melu nonton campur sari kok ya. Hah, cemolong kuwi. Malah jegok walik. Tik ngene lho. Malah jegok iki oke. Kasumangke agen diajeng ngidam sari kalan Ngidam campur sari sari. tumar budaya. Dinar budaya. Alah, Kak, Masuk ya. hei. Wes, potong 20.000. Dinar budaya. Jan sak jose lho Mas. Ojo ngeso-ngeso, ojo mepet aku. Ora jaga jarak. Wilujeng dalu Mbak Lukas, Bagas Waras, Begakas Askas gitu ya. Minang karangilo. Ojo mepet aku. Wong tegus aku kang bakal
Jan tenan, ngertinan ta Mas? Lah iya, Lah iya. nek Mas Bambang kotek ora dawa ya ora kersa to. Ora dawa ora kanggo. Lah iya. Masuk, monggo. Dinar budaya campur sari, masuk deh. Ancen penak sing dawa ya Mas. Lah iya ngopo-opo kok. Kak kene yo aku nek ora dawa iki kira kanggo. Maksudnya Tegese Mas, lah nggih sing dawa kesabarane. dawa ususe alias sabar kan ngono. Dawa pemikirane. Lah iya pola pikire maksudnya. Pola pikire. Ya dawa dompete, nganggo rantai soalnya. Nah, iya Nek kuwi. tiba iku Penting. kan keseret. Nah, lho kentul-kentul. Nah, iya. Basa apa kok kentul-kentul? Kontal kandil. Oke, semoga. Iya, kita biru dongker. Kita jodoh ya, sepakat ya, Sehati sehati ya. Iki ketoke aku rasa-rasa nono sing arep nanggap campur sari karena